Sing sitok iki engko kena berai iki lho. Gak ora kira mlebu kono. Gak mesti pol ya. Enek enek sawah digadekne 10 juta. Papane sak kotak. Iya. Tandur suket gajah iki kabeh no. Engko ya kena ya, Pak. Nandur suket gajah. Tanduri suket gajah lho, tapi kan duit balik. Tidak semudah itu balike. Ya ini dipegang sini nih gini bos. Ipin dan Upin. Sing tengah siapa yang sing tengah kae? Poh. Buatak no. Lah iki omapi oma apa lho no? Nah iki Brian sama Papa. Halo bosku. Siap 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 siap. Nah. Tar kambing. Wah, resik-resik bar didus iki tak iki. Dereng. Brian sama sini. Briano, kamu mau gandeng yang mana no? Ini. Ya, dang. tak kasih turun. Dang. Biar turun, gandeng satu sana. Digandeng, dicekel. Gak dicekel-cekel. Engko dibuat, engko ketet Brian. Iki kok kasih nama sapa? Kasih nama siapa? Upin Ipin. Upin Ipin, iya Yan, Upin Ipin Yan, bener Yan. Baju ini enggak ada. Baju ini pakai loh. Baju ini enggak ada kayak genah. Nggih. Siapa, Den? Iya, Bung Dari kok ora apa-apa. Turu. Sama seling kambing ya. Kasih nama siapa? Upin Ipin ya, Yan. Upin. Aku cowok Upin Ipin itu. Oke, guys. Tambah. Hei. Sini kan cepat. Iya ya ambek papa. Guys. Mas kena paku no kaki mono. Tuh gantengnya no. Mbe. Warin apa? Tunggalin. Eh? Gue di warin apa di situ? Ikan tunggalin kok orang-orang berian lo. Nggih. Ternak kambing. Ba? Eh? Lamang yo jangan di dhuwur nyolot to ngisi. Kayak iso nyolot. Oh, jek iso nyolot, Bos. Digarne. Ora apa-apa tinggal. Mboten enten ndone to, Pak. Gendong. Tulisan darung nih. Gendong kan. Pring ibu ya pring separuh Pak, pring karo gelayangan lho ya. Kalau ngene iki kuat lho. Gendong. Siapa temannya Airan, Le? Nggih. Tuh dinamane bajindul. Ngawur. Masa ayah disamakan sama ini? Ayah bajindul masih disamakan ini. Jarjit. Jarjit. Upin. Ini jenis Susanti, cewek ini jenis Susanti. Susanti. Ya, Susanti kalau. Priyun, Priyun. Seneng mulai. Agak mulai sih mengetrain ini drawo, 12 hari ini. Gendong gak kuat ini. Gendong nih anakku. Sampun Mas Kasih Dok. Ya, Bos, makasih banyak ya. Bapak Pinangkar ya. Amin. Berarti ngopi rinta. Siang. Terima kasih banyak ya. Mas. Oke. Okay. Thank you. Ya. Alhamdulillah. Amin. Bisa nih papat muat ora. Enggak iki dipindah digeser kene wis sombo iki. Heeh. Iki lho. Tapi keblegong kok. Ora nek keblegong. Ora lah. Bacaan itu bacaan. Iya Pak Rodok ini ngalor. Iki lho, iki dipindah ke ini. Langsung sih tau, langsung pedet. Tadi papat. Iya Pak. Gede ya. Podo ya. Tapi gede yang ngetan. Gede yang ini sama disek lho Pak. Cek telung atus, rong atus saling. Kamar rong atus sakit.
duwe celengan loro. Sing gedhi lanang, guys. Sing wedok ya ada. Wedok sing rada cilik. Iya, pakai sepakan ini ya. Padha iki. Are sing iki ada. Ngitono ta anu mangane nggone nggone ndase ora sedeng Pak nek wong loro, Pak. Iki kita. Ora sedeng lho. Kok gamas men ya suket-suketnya tinggi, Pak? Iya, seneng. Yan, ngarit Yan. Iki lagi suket gajahan lho, Pak. Iya. Nyuwenenge ndelok wedhus mangan ini iki. Gamas men, Pak. Ora isi tok ya. Iya sing kono eng kowe lho, Pak. Eng ngisih e lho. Sogrong kok. Tembus. Enten pakune niku, Pak. Tapi gantian ngono. Heeh, ben Pak. Ben ae gantian. Wong wis lor ya iso lho. Sing lor sedeng ku lho, sedeng to. Sedenge ra iku. Wis lagi makan iki, guys. Pasti gantungne cocok. Sing sitok iki engko kena ora iki lho. Enggak, ora kira mlebu kono. Enggak, mesti pol ya. Heeh. Enek sawah digadekne 20 juta. Papane sak kotak. Iya. Tandur suket gajah ni kabeh no. Ku ya kena ya, Pak. Nandur suket gajah. Tanduri suket gajah lho, tapi kan duit balik. Lagi, Pak. Tidak semudah itu balik. Ya ini dipegang sini nih gini, Bos. Ipin dan Upin. Sing tengah siapa yang sing tengah kae? Poh. Buat tak no. Kayak ke omapi oma apa lho no. Nah ini Brian sama Papa. Salam. Longgar. Tapi awani dipindah sisi lor, Pak. Luwes jembar male. Rada ambon ne. Nek umpama lungguh ora yo sumpek kuwi nggo lungguh. Dicukit, Pak. Cukit mawon saged, Pak. Iya, kudu enek santine. Guys, kuwi reng-reng kuwi gak kene. Oh, enggak lho, enggak. Nggih, jajal kok. Jajal ana to? Nek jerum kabeh jare piye? Moh kowe batek we, kapok we. Akane meh. Iki lanang iki sing iki. Lanang iki dipakani waru kabeh tesih purun, Pak. Wah. Kok warna apa niku? Seneng warna. Niku lho napa niku namine? Randu. Ambene itu, ambene. Mboten enten sing meteng kok nggih. Enten terubusan-terubusan ten kebon randu niku babati. Babati. Wis ono meteng, ra ono nek meteng. Nang nggih. Entah. Godong pring barang nggih, Pak. Pian. Kamu harus rajin ngarit. Bilang bapakmu. Iki lho larang. Mboten oleh loro, Pak. Awet wedhuse, Pak. Loro gak guys, sampai ya. 2.5 juta gitu ora sampai. Mungkin gitu dulu ya, guys ya. Sik, aku tak ngingu wedhus. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anakku makan iki seneng iki. Bye-bye. Melok-melet. Sudah.